Yo, tak pacaki yo. Nek suwi-suwi aku lunga ning Kalimantan tenan ku. Nyapa ndemoki tengku iki? Sama tuh pas. Tengku dikenekne ndul. Jungkasan peragi. Joran aja. Wis. Njaluk diwedhek-wedhek bayine iki. Ramas puram delok ambune. Baca kepora iki. Lah sik ijikno ku wangi no ndang dikosok. Sama apa iki engko? Payung. Dia payung. Oke nukul. Ya. Dang. Dang lek jungkasan. Iki lek ra ngene ndut. Nyapa kok ngeper-ngeper? Ada selipan. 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 Sini. Ini saya sikatan. Sikatan bro untune. Untune sikatan bro cuma. Ora kayak. Ora kayak Ora toh. Heeh. Sikatan toh. Wes. Sik to iki lho teles kabeh lho kok lho kok dikapakne lho. Kok kapakne lho iki. Kok suarane lho. Sikatan dong. Untune sikatan pra kuwi. Wes. Sepusi. Mari jangane apa? Doyan. Bening. Bening. Doyan apa radip natu? Wes. Aku tengku suara aku. Tenge warak sekan. Mangan apa emange? Kurang kubis. Kurpan kubis. Ya sike. Entek buat sampah iki, tak jukukne sing anyar. Sing entek-entek iki. Entek kabeh nek jero ngesek-ngesek iki. Ku buat sampah ya. Sik ben kene tak jukukne nek. Ih, nako tebang nako. Pirat. Dipanggil ya. Ayo Rip. Dipanggil Rip. Apa pilek-pilek iki? Bohong. Enggak sikatan. Sos. Ya ngombe-ngombe. Dikapakne Rizki kok kembik-kembik. Pilek. Lho nyapa sapa sing anu? Sing anu pada. Ora enek sing apa-apane ya. Heeh. Ya pilek. Ngene. Nang kene yo, meneng nduk cahayu yo. Yo kok nangis gak oleh. Kata anu lho. Super nganu iki. Tak tinggal juga parfum memang. Heeh. Juga parfum apane? Roro Kok kempis-kempis. ih pilek. Nyapa malam Jumat gak oleh nggodo. Ya, berarti engko berjamaah ndonga lho ya. Karo Mas Tapo lho ya. Dongakne ora Pak Surip. Bu Paisa didongakne lho ya. Wes. Kaping-kaping. Ndang, ndut. Wis pisane sik bodaki sik. Ngepiring koneh gak oleh kempis-kempis ini nyapa. Mobilnya ngemet apa mobil? Umet bak watu. Kayak paket. Nyapa Rip? Kok roh nangis? Apa tak anu? Ora tak anu. Wong anu. Mau pedot ilat ini sih. Heeh. Iki ya parfumnya anyar ya, minyak wangi ya. Ya sing ke diguak sampah ae. Sik dibeli-beli sik bar iki guak sampah. Yo nyapa ngono. Bukan mukrim. Gini ya lho ngono iki. Enggak oleh ngono kuwi. Nek gangguan jam mati ta? Malam Jumat Ris. Oh iya. Lho. Nah ngene iki lek ketok rijik ini jawangan penak. Ayu kayak widodari adus. Yo kayak dibelekne. Terus kan marai amoh nggo kayak diguak ae kayak wis habis iki anyar ya. Nek sikil engko nek sikil. Beling kuwi ya nek sikil. Dibalikin. Iki ben ngene sik ben iki urung sat. Lho iki diguak sampah.
Itu sudah habis. Kempis-kempis. Kira-kira nganu rek iki. Malam Jumat. Ya, malam Jumat. Kok godo. Kerek ya.